Menungso urip ning alam donya kuwi kon bekti karo bapa biyunge dhewe, bekti marang leluhure dhewe, bekti marang nenek moyange dhewe. Ben apa? Ben besok yen wis kondur ning alam donya luri, alam kelanggengan, entuk dalan padang, entuk kasuwargan sejati. Kun ngono sing tak aturake, awit akeh wong sing padha ya kuwi nglalekake leluhure dhewe, nenek moyange dhewe lan bapa biyunge dhewe. Aku mesake yen nganti wong sak endenge jagat Nuswantara padha mati kesasar kesusur ora entuk panggonan sing sae. Tak jaluk padha eling.